Toyo. Ingkang kula hormati Bapak Kepala Desa Purwogondo, ugi bapak-bapak, ibu-ibu ingkang rawuh wonten mriki. Wonten mriki Arumsari nderekaken ngapiyo bagyo inggih menika saking Bapak Kasimin ingkang wedal punika inggih menika tasakuran. Mugi-mugi ingkang dalu menika kanthi hiburan saking Krueng Arumsari ndadosaken panjenengan manah panjenengan saged mirsani. Namung menika ingkang saged kula aturaken kebudi hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sugeng mirsani.
kasih. Jealous.
le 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 le